ana berong atus sak rupane. Dadi temane koper dhuwur iku gawe turu arek temane koper dhuwur iku. Yo sudah ngono jenenge wong mah iman e. Longgo iku wis ngene tak dalanan ngene tok wis jeneng maneh. Delok yo moro nemule wis wis dadi lumayan to. Ini juga kelas kuat gitu sih. Mudah pasak turi pak ya? Aku ketuk ini. Saya berjumpa. Oh, jatuh pak. Lalu, kenapa jadi?